Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing, sugeng rawuh, Bapak Kusdaryadi Sarjana Pendidikan minangka pangarsa SMA Negeri Setunggal Pace ingkang kinurmatan. Bapak saha Ibu Dwijo ingkang kula bekteni lan para kanca ingkang kula tresnani. Saha sedaya ingkang rawuh. Mboten kentun Bapak Lelor minangka pangarsa saking Ketoprak Mitra Erlangga Jaya. Langkung rumiyin sumangga kita sami ngaturaken puja puji syukur dumateng Gusti ingkang murbeng dumadi ingkang sampun maringaken kanugrahan lan kasarasan sehingga kula lan panjenengan sedaya saged rawuh wonten ngriki kanthi adicara uji pentas utawi uji praktek seni ketoprak siswa SMA Negeri Setunggal Pace. Saderengipun kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dumateng Bapak Lelor saha sedaya kaluwarga Ketoprak Mitra Erlangga Jaya sampun paring kawruh saha panyengkuyungipun. Awit kita siswa SMA Negeri Setunggal Pace saged nglaksanakaken uji praktek pentas seni ketoprak. Kalihipun matur nuwun dumateng pangrawit ketoprak sampun nyengkuyung. Boten kesupen dumateng Bapak saha Ibu Dwijo SMA Negeri Setunggal Pace ingkang sampun kersa rawuh. Ing tinti wanci menika kula minangka pranatacara badhe ngaturaken susunan adicara. Inggih menika kaping sepisan atur pambuka, kalihipun atur pangandikan guru pangampu basa Jawa SMA Negeri Setunggal Pace. Selajengipun pagelaran ketoprak siswa SMA Negeri Setunggal Pace. Langsung kemawon adicara kaping setunggal inggih menika pambuka. Monggo kula lan panjenengan sedaya kanthi maos waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Adicara kaping kalih inggih menika pangadikan saking guru pangampu basa Jawa SMA Negeri Setunggal Pace dumateng Ibu Wahyu Dwi Agus Rianti kalihan Pak Pambayon jumeneng dateng pepanggungan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, alhamdulillah. Ingkang kula hormati panjenenganipun Bapak Kusdaryadi minangka pangarsanipun SMA Negeri 1 Pace, para Dwijo SMA Negeri 1 Pace ingkang kula hormati, so anak-anak ingkang kula banggaaken. Nggih. Saderengipun monggo kula dherekaken manungku puja puji syukur kunjuk ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Asih. Dene menapa adicara ujian praktek kelas 12 saged dipun gelar wonten Gedhong Ketoprak Tobong Mitra Erlangga Jaya. Nggih. Kula ngaturaken agunging panduan ingkang tanpa upami dumateng Bapak Lelor minangka pangarsanipun Ketoprak Tobong Mitra Erlangga Jaya. Anak-anak dipun paringi palilah anggenipun saged pentas wonten gedhong ngriki. Nggih. Niki wonten Bu Wahyu, monggo mengke panjenengan kesan-kesan selama datang ngriki nalika datang ngriki mengke kula terusaken. Nggih. Nggih. Bakunipun
dumateng niki pentas wonten ingkang pungkasan bakunipun kula minangka sesulihipun SMA Negeri 1 Pace kalian Bu Ayu sedaya warga masyarakat Panjak sedaya mawon ingkang wonten ngriki keluarga besar Mitra Erlangga Jaya kula nyuwun agunging samudra pangangsami mbok menawi wonten kelodak kladukipun mbok menawi wonten kidal-kiduling lati ingkang kirang meranani kula nyuwun agunging sing samudra pangangsami. Mugi-mugi mboten cukup semanten anggenipun sesambungan mbok menawi mengke wonten event-event ingkang lintu-lintunipun nggih. Terus dumateng anak-anak SMA Negeri 1 Pace tujuanipun wonten ujian praktek kelas 12 uji pentas menika ora kanggo golek biji tak baleni maneh ora kanggo golek biji ning bakune golek kawruh ngangsu kawruh sing maune ora ngerti dadine ngerti sing ora paham dadine paham nggih menika kahanane ketoprak tobong iki kaya ngene iki. Dadine seniman-seniman iki sing enek ning kene iki kabeh kanggo nguri-nguri budaya Jawa. Lah lek sampean sik nom-nom iki ora dipancing kaya kegiatan ngene iki. Ora bakal piye? Ora bakal ana sing nonton lek renek sing nonton mengko suwe-suwe budaya Jawa ilang. Lah tujuane kuwi sing kepisan nguri-nguri budaya Jawa, sing kepindho sing orane ngerti dadine ngerti, sing ketelu apa? Sing maune ora tresna karo budayane dhewe, sing ora seneng karo ketoprak malih dadi seneng karo ketoprak. Tujuanku mung siji. Biasane sama lek nang kono nek ketoprak, luwung turu ning omah. Iya to? Lah karep kula tanpa tak perintah ora usah ayo delok ketoprak ora usah tak obong ngono, mbok ngerti ketoprak nang kono pentas langsung budal dhewe. Syukur lek sapa rene. Wis ning kene iki padha karo dulur dhewe, karo kabeh bapak ibuke sing ning kene padha karo dulur dhewe. Monggo lek arek pentas langsung moro rene monggo. Nggih. Pak Pak Purtok sing ora dulur iki jere. Wong liya. Duit karo dulur pilih ndi? Ya panggah abot dhuwit ngene sak donya wong ya panggah abot dhuwit. Nggih. Niki kangge ngerantos sing paes kali sing make up busana dereng rampung. Sak langgam ngono lho Bu. Sak langgam. Sak langgam Bu. Niki sitok yo ketian gak apa-apa. Anu mah. Slendro mawon. Romo 66 sak pitan. Nyongo enteng, nyongo dhuwur. Nyongo mawon. Gantian Bu. Sesideman. Sesideman. Pak sinten Pak Subur mboten nonton to? Sampean ki awan-awan kok njaluk sesideman karo aku ki lho. Jan. Sesideman nek pas gak enek bojoku ngono pisan. Dasare cek brondong ya piantune bagus ya tak ladeni mas sesidemanmu. Wiwitane anderek sang peke putri
ayu kang olah budaya monggo dilajengaken. Oh sik terus sowan menyang kutha gedhe bendera terus kayung-yung selendang kuning kang saking wukir swara kurang bremana ing wasesa ngungrom anggrung-rung marang bendara sang Dyah Ayu pijer ngincangake alis terus tresno sesideman ayo paniki becik paten mono timbang pepisahan lan tiang sulestyo rewangi samudana marang kula warga garwa lan peputra Nuwun sewu niki nggih nderek kawruh lho nggih. Aja diguyu lho Mas Pur. Urip ana kutha gedhe kuwi tak tukoke omah sak isine kowe njaluk apa wae senadyan sesideman mesti
Ayo kapan-kapan dadi Roro Jonggrange. Ben rapopo ben ketok jeglekno malah lucu. Jonggrange sakmene Bandunge sak genter. Engko nek ngambungi terus piye? Kula mbayangne niku lho. Ayo engke ance-ance ondo. Dadi meneh dhisik. Apa nek arep diambung aku tak nyolot ngono sik. Luwe becik patenono timbang pepisahan mrengkantya Sulestya Wangi samudana marangku kula warga garwa lan peputra liwat kijanging alismu ketuku angglandang rasane ngatiku Adian wis ling serius waku aku isih mlambu ngladeni solamu Mancen kok bocah gunung senadyan bocah gunung ketuko anjrimpung jiwa ragaku mung urung kahormatan mangkrung rubung ngarepin juk biasane sing nutuki blek saiki nutukane gamelan malah ra iso urip ana kutha gedhe kowe tak tukokno omasa isine kowe apa wae senadyan sesideman mesti kasembadan iki terus apa neh apa bar terus iki padha-padha ra bayarane kok ya Mas ya. Hati-hati aja nari ngono. Wengko diseneni lho. Wani pira ngono wengko. Aja ngono. Heeh. Wis pokok ndang nyanyi aja nari wis poro, enggak oleh. Apa iki? Oh, nyuwun gubuk asmara. Kelingan zaman semono awake dhewe kae ya ning gubuk asmara. Warna abang. Padahal wis gak abang nih warnane. Jenengan sing bawa ya. Ya monggo gubuk asmara dibawani. Tande handere sang peke kuwi menglek sediman lha ora mbok elingno kok kok ora dilingne ta aku lali lho kemringet geter Bu piye disiane kae nyingkar nyingku
sem yen kemutan lelampahan kang urip Iya. Nino ya. tresno tulus nadyan engku bekas moro nggih kelingan ing gubuk asmara nalika ora enek Pak Subur. Anakmu ndi Bu engko diomongi anake tukokne jajan. Tukokne jajan aja nganti omong pake. Elingake neh lho Mas jenengan iki. Monggo gubuk asmara. None. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren ing jagak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge gubuk asmara biyen kae tak nggo adem tresno tanpa bantal tanpa kloso bot abote ke taman asmara gubuk kae nyimpen wati wiwit biyen tumeka saiki gubuk kae kebak crita wanci wengi nganti gagat rino Jabetan sajroning ati
Alhamdulillah. Rong langgam rodok keringet ayo golek-golek keringet sakthik. Nggih. Alhamdulillah. Nggih, saderengipun dipun wiwiti kula ngaturaken kula bali malih sedaya warga masyarakat Mitra Erlangga Jaya kula ngaturaken agunging Sih Samudra pangaksami mbok menawi wonten klodak-kladukipun mugi-mugi saged nambahi kekadangan saya raket nggih. Monggo. Bu, sampun cekap nggih. Nggih, kula akhiri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Pak Pambayun kalian Bu Wahyu kula aturaken matur nuwun sampun paring ular-ular. Adicara salajengipun inggih menika adicara ingkang kita ajeng-ajeng uji pentas seni ketoprak siswa SMA Negeri Tunggal Pace ingkang dipun bimbing dumateng Pak Pambayun Sudarsono Sarjana Pendidikan kalian Ibu Wahyu Dwi Agus Rianti Sarjana Seni kanthi lakon Sri Aji Jayabaya Mukswa utawi Angkling Dharma Lair kanthi paraga saking kelas 12 IPA setunggal kalian 12 IPA kalih ingkang dipun bikak kalian tarian Gambyong sugeng amirsani.
ujung ngajari kenes bapane dhewe ujung ngajari apa Ayo, manuto, tak boyo ing negaraku. Imo toko. Tak dideno ratu kowe. Kakang, elingo yo kakang. Aku ki sapa? Kowe kuwi wis tak anggap sadulurku dhewe. Senajan kowe mung bibek putra angkat. Dening wargi Rama Prabu. Iya mergo saka kuwi. Aku kepengin nguyakno Prabu Jayabaya. Mula, ayo manuto yo. Kakang, kowe manungsa ora ngerti kelawan labuhan liyan. Kowe cilik dilelitin dening Rama Prabu Jayabaya. Bareng kowe napa kamukten saka Kanjeng Rama lan Yayi Prabu Jayanijaya. Kudune kowe ngayomi lawan aku sakadang. Ora kok mbok kuya-kuya. Iya mergo saka kuwi. Aku kepengin ngayomi kowe kabeh kuwi. Mula to, nesano anak-anakmu kuwi. Kuwi butuh tresnane bapa. Trimo dadi warondo timbang jauh lawan buta kaya siap. Piye kelakon kanggo betul Pak. Kadangku dhewe
man iman imane man kawanku wa ramane dhewe Rangu Aku dhewe ya durung ngerti. Yasnatnya Barang Soekarno Ada Andiara Cita Unggulan Ayuda Saling bias Gusti kula golek arep padya Gusti kula ya Mas yo Mas Menika wonten Brahmana ingkang apik naga. Panjenengan sinten panjenengan? Dipun tepangno. Kula menika Resi Nagaraja. Ingandika menika sinten? Kula menika Pramesti. Niki kadang-kadang kula Pramuni lan Sasar. Kok kados dipun bujuk dening kalian Ingandika? Inggih Sang Resi. Kula saha kadang-kadang kula menika sejatosipun Asma Jendra ing Mamenkang. Ngantos jalan-jalan dumugi ing niki. Jalaran kabujung di katang ing Sutatmo. Ingkang nedya dhateng sami kula kakadang. Lan menika kula wau putranipun Kang Mbok Pramesti kasil kesaut dening katang ing Sutatmo. Sang Resi menawi nyata panjenengan pandhita ingkang becik. Suwawi kula aturi paring pitedah dhateng kula. Ing pundi papan dunungipun anak kula? Nuwun sewu. Menapa kados menika tandha ingkang dipun agem kalian putra ndika? Lho. Menika sang-sanganipun anak kula. Lah, ngeten Sang Putri. Mentas kemawon kula pinanggih kalian jabang bayi ingkang sampun ngagem sangsangan. Lajeng jabang bayi kala wau kula dusi banyu gege nganti dadi jejaka walagang. Kados menika Gusti Putri. Menika anak kula. Nggih. Iki pun ibu yo nggih. Panjenengan ibu kula. Iya nggih. Pangabekti kula kados iki. Iya, tak tonggo nggih. Tunggung rasanipun ibu. Dene kelakon ketemu lawan sliramu. Menten ugi kula iki. Lajeng menika sinten? Iki bibimu. Pramuni lan Sasanti. Sungkem kula kados iki. Iya nggih. Kowe baguse kulunanku. Iya, tak tampa sembahmu nggih. Iya, tak tampa sembahmu sakit. Gusti Putri. Monggo dipun suwun mugi-mugi ingkang putra saged enggal pinanggih. Nuwun sewu. Putra menika dereng kagungan asma. Jagat Neksenana. Lare menika kula paringi petengah. Raden Angling Darma. Kula nekseni Gusti Putri. Lah, bab Meru Supatmo kedah Angling Darma ingkang ngrampungi. Sang Resi. Kula mboten mentala. Menika anak kula dipun utus Aben Anjeng Meru Supatmo. Jalaran Meru Supatmo menika tiyang sekti. Ampun kuatos jenengan Gusti Putri. Mangke kula ingkang ambiyantu. Kula nyuwun pamit saha Kanjeng. Iya nggih. Tembakal boyan lumintu dadi laku wong prawira manggalabuh nagara
Wah, rezeki aku. Sopo? Aku Angling Jaya. Apa kowe jenenge meru sipatmu? Yo, Gus. Kowe ngerti buron-buronku? Ana kidang manjangan. Buronku dudu kewan, nanging wanita. Yaiku Pramesti Pramuni Rasasanti. Yen wis ketemu, bakal tak boyong ing negaraku, imo-imo toko. Lawan setiamu kowe bisa ngangkai bangkekku. Aduh, amat bangkekmu. Gusti Putri tandha bilih ingkang putra janma ingkang pinunjul. Inggih panembahan. Aduh nggih. Pun ibu bombong banget dene duwe putra kang kaya sliramu Anindemi. Inggih Ibu. Lajeng kula nyuwun katerangan menapa ta darunipun saha Kanjeng Ibu saha Kanjeng Bibi kabujeng dening yeksa menika. Angling Darma. Ceritane iku dawa banget. Lan bab iki ana sesambungane. Lawan eyangmu. Wardi Pri Ardi Jayabaya. Eyang Prabu Jayabaya. Menika sinten Ibu?
eling yen ini. Kami kanthi utawa bobot tuwa. Yen to piramu tansah susah hatimu. Iku bakal mahe sambutanmu lho Nini. Aduh, Bopo. Apa Nini? Nyuwun sewu, Bopo. Aku kudu saiki jalaran aku mikir. Jebak bayi tak kasus iki. Lah iya. Banjur apa sing jalari peteng hatimu? Bopo. Yen bisa anakku lae. Ngono ora bakal ngerti sapa sudarmane. Kamu mungkin guru guni. Jalaran kang masih abi dhewe iki. Papan iku cuma menang. Aku ora bisa belerake. Mendah saya anakku. Yen tau dibasone, ora bakal ngerti sapa bapake. Subrotawati. Percaya marang pun Boko. Yen to Raden Jaya Amijaya iku ora bakal ngalekake sira Nini. Bener Mbak Yu. Raden Jaya Amijaya iku putra nata ing Mamnah, Sang Prabu Jayabaya. Mokal yen putra ratu ndedak kali lawan garwane yaiku sampean Mbak Yu. Bopo ajan lan Adi Pranowo. Kutha Gorokono mesti akeh wanita kang suyo ing kena. Apa kira-kira pangeran Dewi Adi ora kanggo lawan wanita-wanita ing kutha Gorokono kono. Tak kawet wis tak aturake. Yen Raden Jaya Amijaya iku dudu wong saudon lara saruban. Nanging Traing Kusuma rembeting madu. Mula tindak tanduk salah bawah lan menamuni ora bakal minger saka gesening kautaman. Kaya kang bener diaturne dulurmu Subrotawati. Wis to. Aja duwe rasa wasasan, mundak ketiwasan. Layu-layu. Ing Padepokan Padang karawan Kanjeng sinuwun ing mamenang sinuwun Prabu Bathara Adi Jayabaya. Lho. Sinuwun ing mamenang kowe. Nggih, Kanjeng. Ana enggal ngerti padepokan. Aduh, Bopo. Undasano ora becik ambune Maharya. Rawuhe Kanjeng Sunuwun Jayabaya. Wes aku wae kang bakal nyebata tole Pranowo. Apa Bapak? Kono golekno takir cacah 7. Mengko Bapak kang bakal nata. Ngetokake dawuh Bapak. Iya Kakang. Wis tak tampa. Tiba padha-padha. Kapriye pawartane padepokan Kakang? Inggih. Pikantuk pangestu nang dalem padepokan ing sami padang ayo main tentrem sinuwun. Syukur yen mengkono Kakang. Lho, iki rak putra mantuku, Nini Subrotawati. Inggih nuwun. Sarawana dalem ngaturaken. Iya Nini. Wis ingsun tampa. Pangekson ingsun tanpa nana. Sanget ing pawundi. Katane liramu mbobot tuwa Nini. Pikantuk pangastu lan dalem kula para promo kaliyan Pangeran Jaya Amijaya. Sampun pikantuk katresnan audi jembung ingkang kula kandhani menika sinuwun. Iya Nini. Nanging sing gedhe pangapuranmu dene putraku Jaya Amijaya jalaran isih sun utus ngreksa praja Mamenang. Inggih sinuwun boten dados menapa kepara mungkinan dalem mundur kula titip sungkem pangapunten. Peksanipun Kang Mas Jaya
Iya Nini. Nuwun sewu. Anggenipun kok boten mawi pitala sadèrèngipun. Nang dalem mentor saking pundi nuwun. Kakang Ajar. Anggonku rawuh ing Arga Padang mengkene. Amung aspat kampir. Ngersakne gurune sun ing tanah Rum. Yaiku Sang Maulana Aji. Nang dalem kagungan guru ing mapan ing tanah Rum nuwun. Iya Kakang Ajar. Mula gedhe kawicaksanaan bebasan ilmu ajilan ini lan diulang kaloreng-reh ilmu. Serawuh mekaten menawi nuwun sewu. Dipun kendhawi pagubatan saking kula. Sumangga. Nuwun. Loh. Jagat Dewa Batara, wayah Batara jagat. Kakang Ajar. Kesanipun kula sinuwun. Sejatine sira iku Ajar kang lantip ing panggrahita. Ya ana emane Kakang. Kesanipun Kanjeng Sinuwun kados pundi? Kakang, yen ngajak gojek, boyo aja ning papan kene. Nuwun sewu. Iki amarga sira nebus dedusan Kakang. Nanging kok ngene kowe ini dari bocah. Apa dosa lan luputane? Bocah kudus ngene lho. Karena kadang iku kang kanggo nyugata ingsun. Isi lakune jaman ing tembe. Apa kudune apa kawan pati? Dulu boyo. Yen mangan bapak ajar kedosan sareng jagat. Kudune kamu nabi dulu boyo jagat. Kok kowe takut ndak? Yen pancen kowe anak wanita, coba waspadana sapa sejatine ingsun. Duh, Maria. Kelompok kelompok kang maksimu. Kata video layangan buka aja jadi tedo. Kang nyempurnake Mbak Toro. Kang nggo sawiji saran labu dhewe. Duh. Kok lepas. Wis aja kesuwen. Ayo, enggal bukti sunarpane wong akuamu. Bakal kon boyong ing praja mamenan.
deg lho. Dina ki mang lakon ketopake angklung dermo lae. Sik, kowe mau muni apa? Angklung dermo lae. Angkling dermo, Mbut. Apa, Pak? Angkling dermo. Angklung dermo lae. Wis, ngene. Aku sing ngomong, engko terokno. Iya, Ndang. Kling, dermo. Angkling dermo. Angklung dermo. Iki diomong iki gak anu to. Aku ki gak iso ngomong angkling dermo iki. Lha kuwi. Iki mung mau jajal. Sajane iki yo aku gak pantes dadi mbang. Jangan sama bodiku. Ayo. Putri. Bapak, kula bodi tangkut. Niki napa pantes dados putri Pramesti? Kok tanjung kok kamu aku ora pantes dadi bojone Guru Sangkara. Pantes matur. Ora pantes dadi bojoku ta. Iso iki Mbut. Ngomong Putri Pramesti yo nek apa pate. Ya ora tak jeme. Heeh. Ya iya kok. Sajake ya aku kok didedekne mben ki yo napa. bebek. Kok ketinggalan Gusti mawon. Gusti Putri, monggo to enggal paring dawuh. Kok ketinggal benih kalian ingkang sampun-sampun. Jenengan ketinggal nawung sungkawa Gusti. Inggih Gusti, menapa wonten ingkang kirang pranani ing penggalih kula lelados dumateng panjenengan. Piye? Sopo to sing kuat nglakoni urip kaya mengkene? Aduh, Gusti, panjenengan iki kirang menapa cobi? Dasar kuwisya ing warni, karengga ing busana, suwi nengko ing rambut. Nenggale menapa to Gusti? Wis ora kaya nalika ketemu yo. Gustimu, Kang Mas Prabu Guru Sangkara. Ya Kang Mas Prabu Asrodema. Wis bener lagene. Biyen asemane tansah ayem. Pangandikane Bunda Nasib.
lagi marah aku. Susah susah tidak tahu. Wong prawira wong prawira manjang nyelebon negara Sampun Gusti. salune wong marep Lembah kerja ing Yawes dina. dikira rencana kawis cakar papujan Sri Kresna Pramesti. Ucapmu kang kaya mangkono. Apa wis bener Pramesti? Dewa Suwana. Apa wis blawur mripatmu? Wis budheg talingamu. Kowe ngerti jejibane garwa Prameswari. Nalika ratu ngejeng Siniwaka. Kudune kowe ana sisihku. Nanging pasewak dina iki. Iramu ora katon. Nyatun duduka ingkang agata Kang. Jalaran nalika semanten boten kula dirikaken ing ketinggih. Kowe sing ora tanggap ing satya. Aja dikira ingsun ora nigatake kelawan kowe. Ingsun mung kepengin kowe kuwi tanggap apa sing kesapu. Boten ngintun andalem. Panjenengan sampun bae kados nalika semanten. Sinanggenan sepisan kalian kula. Lepat kula menapa Kang Mas? Pramesti. Kowe kuwi anak ratu. Madep. Itu anak gento. Pudeng. Kang Mas. Menawi kula nggadahi kelepatan, mbok inggih paring dawuh supados kula saged dadosi kelepatan kula. Isih takon kowe. Isih takon kowe. Iki tampanan lo. Pramesti. Kowe karo aku anggone omahmu wis pirang taun. Yones was Kowe ora ratu kondang. was Nanging garwa ora bisa nyeburake ingsun. sayang tidak jauh Wani mundur mono kowe. Wani mundur mono. Kamu kuasa yang tidak jauh sayang tidak jauh Kang Mas Prabu. Panjenengan kula aturi sing sareh Kang Mas. Ampun kladuk, anggendika nindakan bebendu kelawan Simbok Ratu Kang Mas. Lepasipun Kang Mas. Kang Mbok Ratu minangka menapa Kang Mas? Kok ngantos pareng bebendu. Amung Jawa, Panjaya Kirana. Apa siasi ora krasa? Yen putri kaya dhewe iki, gablok ora bisa nyebrake ingsun. Kang Mas,
Kedahipun kula panjenengan saha Yayi Jaya Kirana menika ngunjukaken raos syukur dumateng Gusti ingkang Maha Agung Kang Mas. Awit kita sedaya saged gedhaupan kalian putrinipun Wak Prabu Jayabaya menika Kang Mas. Leres Kang Mas. Semanten kesanipun Wak Jayabaya tasengken kula lan panjenengan minangka putra pulan Parambut putra madu Kang Mas. Cukup, aku ora butuh cakku sing reweteh kaya betet anda mawakan. Wis kinodrat jagat, kita terah sing mohone ora bisa atur kawan terakhir koyo. Mula dina iki, putih goyongan iki. Balik nang omah. Nyuwun sewu Kang Mas. Kula tasih tresnani garwa kula pramuni Kang Mas. Endra Kang Mas. lelo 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 Yarahu Endra namane Kang Mas ora lilo kelangan sliramu ya. Kula mboten saged nanggapi lekanipun panjenengan. Saya tidak Ingsun parentah marang sira sakloron. Tatanen barismu ngluruk mamenang. Menawi karpa dumanten. Sumangga. Ojo ngecari rondoning kalopo lalila puji kula yambang wong manis puji kula sagung kang purame arsa san kapusa sing triya manganti sira mane-mane man aja leren yondo aja leren jengkane durung takan salugone lalila salugone ramane dolen gones salugone wong arep dipikiran arjo pratara nagara mangga lalabona goro Kanjeng sinuwun kepareng kula nyandhong deduka ingkang akatah dalaran kang abdi ing kepatihan Kemancang. Adigining matur kados pundi pawarta angen dalem tendhak ing tanah ngerum. Sumanten ugi kula Rama kang putra ing pesantren ugi nyandhong pakabaran. Nalika semono jeneng ingsun sowan ana ngersakne Sang Maulana Aji ing tanah ngerum. Ing kono jeneng ingsun wis nampa wejangan kaweruh maneka warna. Wis nampa wejangan ngilmu aji laduni kang ngerti sadurunge winarah. Waduh sinuwun. Bejo kemayangan dene nang dalam sampun saged kawruh kula wau. Kula sanget mangayubati sinuwun. Iya Sang Prabu. Nanging
ana bab kang bakal sun jawarake ngenani Kakang Ajar Subroto. Kanjeng Rama menjadi Kadopada. Iya, Nger. Nyuwun inggih Rama. Lajeng kados pundi kawujudanipun Bapak Ajar Subroto? Nalika jeneng ingsun rawuh ing Arga Padang kono, Kakang Ajar Subroto sajak bubuh lan sedapan saanane kuwi sing gawe murkaku. Nyuwun pangapunten kepareng kula munjukaken. Yo, aku merteni. Mertiyo. Rarapadan iku awujud pralambang pitung jagat kang bakal kedaden. Dheweke wis kumawani beber apa sing wis ginaris. Mula tumindak sing oleh okumpati. Dasar menika karepah kula sampun panjenengan sedan. Sumurupa kabeh wae. Nayaka, Sentana lan kawula ing mamenang. Sedahan Kakang Ajar Subroto wujute kunir sarimpang, jadah satakir, bawang satakir, kajar sawit satakir, getih satakir, kembang melati satakir, lan kembang sruni. Nanging kenging menapa Rama? Menapa pasedonyanipun Bapak Ajar Subroto kirang menika kirang mau gatosanipun Kanjeng Rama kok ngantos paduka damel pepeja. Ger, rerapadan iku awujud pralambang pitung jagat kang bakal kedaden. Kabeh jagat bakal cures. Jalaran rerapadan iku mau ditaosake marang ingsun. Mula dawuhku iki besok katelaha Jangka Jaya-Baya. Kakang Patih Suksara lan Prabu Kala Sangkara kula aturi anyekseni. Inggih, Pak Prabu. Nggih, sendika Dewa. Loh, Lili Pramesti, Pramuni, lan Sasanti, sliramu dolan ing praja kok tawang-tawang tangis. Napa, Nger? Iya Nini. Endi mantuku? Puru Sangkara, Jaya Kirana lan Amengjaya. Rama tuwin Ibu, ngaturaken katiwasan. Bodile kanggo Pramesti, lan Sasanti, saha kula katundhung dening Kakang Prabu Puru Sangkara. Loh, kok nganti ditundung ki sampeyan larang-larang? Iya Nini, Matara, aja mawon wae. Undang gawe bingungipun Rama lan Ibu ya, Nger. Rama, saha Kanjeng Ibu. Kang Mas Prabu Puru Sangkara, samangke sampun boten resnani dhumateng kula. Setitik saben dinten, namun pasulayan. Kang Mas Prabu tansah ngungkat-ngungkat perkawis sedonipun Pak Paman Prabu Kijing Wahono. Saha ingkang damel sringkeh manah kula. Kula dipun sepatani, Ibu. Sepatani kepriye Nini? Anggenipun nyepatani. Ing atasipun kula putra nata ing mamenan. Terkondang titis Wisnu. Nanging kula sinebut Putri Gabuh. Pramesti, Sasanti, lan Pramuni. Kowe wis bobot. Iya, Kang Bo. Sampeyan wis bobot. Nah, menawa wis bobot, ayo nek sampeyan enggal sira Kang Bo. Wis ora ana gunane kowe bali ing Nyawasena. Benda iku ora kena betik Guru Sangkara. Padha karo nyen parah asmane maratuwa. Ujang jari danengkah Purbawasesa tak parake kowe. Gawa wedya tegelar papan.
kula